perkara mari yekdul mekar sing guyune banter nang Taiwan terus nang Jepang umplunge kongguan isine rengginang bismillah ngitung genah-genah teng dadi kalah matur nuwun Pak marine poso cah sakulan suwene bayar zakat fitrah jangkepno perintah ketemu riyaya padha senengan tinik padha silaturahmi karo sanak lan tuan gane padha salam-salaman jaluk sepura dulur sing enom maranang sing minal aidin wal faizin iku sing diucapno sakataing lepat kula nek hablum minallah hubungan karo Gusti nek hablum minannas hubungan padha karo-karone cah iku
posone wong jaman biyen benten. Nek wong biyen poso kait poso kuru ketemu riyo ya tambah kuru. Nek ibu-ibu Jati Kalang boten rupane. Kaitan megengan poso kuru-kuru riyo ya lerong dina langsung dadi bunder-bunder. Lah ya napa nek gak bunder-bunder buka jam 6:30 wis burupuh golek takjil. Nggih napa nggih? Gedang gorengan dipangan. Telo digoreng dipangan. Gorengan tahu dituku, gorengan otot dipangan. Ana situk sing gak dipangan. Gorengan aspal. Dipangan nek nyonyo. Gorengane dereng ese. Es teh dituku, es tahu dituku, es garbis, es teler, es jus. Ana situk sing gak diombe wong Jati Kalang. STNK. Mergo wis digadekno. Masalah luar biasa, tepuk tangan yang meriah untuk pemerintah Desa Jati Kalang. Luwe-luwe panitia Pak Ketua matur nuwun Pak Wahyudi. Masalah ketua sampean Bu nanggap ludruk niki janjian kali kula niku mari magrib. Alhamdulillah tutuk omah jam 11:30 bengi. Teko nggawa montor kula disusul kula jak teng Mojokerto. Takon rego gatik dinyang. Nggih, gatik dinyang. Jaluke napa dicatet. Rokok, sego, jajan, terong dicatet kabeh. Alhamdulillah kula teko jog niki wau tibakipun dibayar lunas. Belas gatik dinyang. Tepuk tangan untuk Pak Wahyudi. Nggih, luar biasa. Luwe-luwe kasung sampean sapari wis mulya wong emang. Masalah niku kula anggap cacak, Bu. Kula dadi pamong 2012 pun ketemu kali Cak Sapari. Pawakane jene ngoten niku gak ireng, gak pote yo mangkak ngono niku kepiye. Tapi akase petung pamong pondorong pedet. Nek wonten kegiatan napa-napa sampe gak adus Cak Sapari niku. Tapi wong Sapari masih adus gak adus ya padha wae. Tapi matur nuwun, temen niku cacak kula nyer kula lakoni cacak kula. Nek kali pamong sing nom-nom mesti bimbing. Masalah kula biyen dereng kenal Cak Sapari, mboten gadah napa-napa, Bu. Omah mboten gadah, sepeda mboten gadah, bojo mboten gadah, dereng kenal Cak Sapari. Bareng kenal Cak Sapari, utangku nruwek cek saiki tambahan. Kebacut, daya napa dituduhno kene golek bunga murah nang Bank Delta. Nek wis oleh PTSN nang BRI, apal. Alhamdulillah. Muga-muga kajate warga Jati Kalang diterima kali Gusti Allah. Allahumma. Tahun ngarep masyarakatnya tambah sejahtera, adoh balak belai, adoh saka penyakit. Allahumma. Sing penting setunggal, sampean kudu kompak, kudu rukun. Pak Lurah sak perangkate kudu didukung nggih Bu nggih. Nggih, nek sampean jagakno Cak Sapari tok mboten nutut tenagane. Tapi nek diewangi Pak Wahyudi, diewangi Pak RW kuwabeh guyub rukun, insyaallah masih yo ganok dana iso nanggap ludruk. Tapi iki wis lunas ngoten mau. Insyaallah niku kula gremeng-gremeng teng mburi Cak Sapari kali gerakan kali Mas Nizar. Wah, luar biasa warga kula seneng kali karya budaya Mas Nizar. Insyaallah ruwah desa tahun ngarep kula nanggap son horeg. Angger regetno jadi Sapari niku. Gak ngrasani Sapari, dirasani kalau tambah ireng.
asam urate kesuburan iki. Sampun ngantuk napa dereng, Bu?